nih Dino. Terus ke. Wis tak melak. Ya yo. Tangan kene yo. Saya yo. Mantap. Lele goreng. Urip enak kok ngene tuh sahabat ta. Wah, enak lele ta. Enak Ngomong lagi tanya ini, ambil pitik. Aku jaluk lele. Ya lo. Tutu bro. Walah lele kok kulit mana? Wah, asik kowe. Kamu ketelak yuk. Tak suwang biasa ya. Juga dompet, piro? Nah, itu lele. Ya sak mancing lah. Tak aku tuh kalau pancing. Wah, ini lele. Ini dike. Mancing. Acing lo kayak tok. Aku pe jaluk lele ra buka iyo e. Sis bang. Masuk gue kita kan. Kurang walesan karo benang yo. Udah walesan sih ah. Untuk walasane kok kurang benang ya. Rene ndi ngene iki? Bingung aku. Tembak weh musuh tembak. Lah mesti tembak wong liya. Aku bosan nih main iki kalah terus. Ayo jalan-jalan. Ayo ayo ngono. Ayo. Karena musuh piye? Foto-foto paling gitu. Alah, aku kan sangar seperti hero man. Sombong amat. Wih. Wah, sengaja iki yo. Wah. Ada layangan. Berarti iki ana benang iki. Wah, karek paci kowe to. Udah benang am le, tetangga mancing.
Bilangku kira gelarang. Oh, lho jeruk sithik tak lho. Tuku di Jaya Sakti iki, saya ketahu. Oh, yo. Tak pedot ya? Nope. Halo. Benar. Lihat kau. Cocok. Untuk benang ki aku. Wah, tak jiko isi. Aku ini melayu. Allah benang layanganku hilang. Wes. Nani buatku niki. Loh, aku tak hilang ah. Paling wong tua elek gue pada sinjik. Wah, ya Allah. Benang saya ketahu kau digawe bareng. Oh, alah yo. Hancur aku ki awakku, seneni mbokku dipeteti aku. Oh, alah yo. Alah, aduh. Bangunan ini kok enak. Saya aku. Iya, cacingnya sing kok enak iki. Enggak cacing sih. Kayak mancing. Kok aku? Entok. Duh. Sepatu. Oh, alah ngene jarine sing disalahno malah pemerintah. Padahal asline iki awake dhewe sing salah. Soalnya gak ndang ngene iki delok. Apa kok kali ndang padha enak sampai akeh piye. Wes kacau tenan. Kantuk apa dah? Kena. Nah. Duh, alah. Entuk kaya kok masker, apa wae padha maskeran kabeh kok lho. Hiran aku ngrasakno. Ya telo tenan. Ini kok penyang. Nang ngene masalah banjir apa disalahno karo pemerintah ayo terus piye ngene iki. Padahal asline sing salah ki awake dhewe to, Bun. Aduh. Anginnya seger yo. Sepoi. Wih, enak mau mancing. Ayo kerjain. Ayo, mumpung kene bosan. Iya, ayo. Waduh, ini tak iwak aku. Waduh. Iya. Alhamdulillah, untuk iwak. Untuk iwak lur. Nek tanggul lawah. Untuk iwak lur. Kurang ajar kowe. Duh. Kok iwak ora enek? Duh. Iki gara-gara niku bocah cilik iki. Kacau kita cilik iki. Wah, njok sapi iki tenan ya cah kae. Awas le yo tak gudak kowe.
Muga-muga berkaca nandur menyoke iso dienggo sedekahke. Le, kenapa le? Main-main le. Aku cukup cukup kae. Ayo. Bocah kurang ajar. Di mau bocah. Sama gua malah biara. Oh, dak kan. Lho Mas, ana apa Mas ki Mas kok udah Bocah loro ku lho Mas. Njile Mas aku demet jongkrokno ya Mas. Yo aja ngono le, karo wong tua ini kudu hormat. Hormat gak? Yo ora hormate ngono, nek misalnya nek wong tua iki kudu pamit nyuwun sewu. Nuwun sewu Mas. Aku ora duduk sewu kok malah enak-enak kowe. Ya ora ngono le, dadine karo wong tua kuwi gak istilahnya kene kudu duwe tata krama, sopan santun kan unggah-ungguh. Hadise karo Rasulullah, ridallahu wa ridha walidain. Ridhone Allah itu tergantung ridhone wong tua. Dadine awakmu cah-cah iki kudu unggah-ungguh karo mas iki sing luwih tuwa. Nah, pengen diridhoi Gusti Allah apa ora? Pengen. Iya wis jas kurang karo mas. Mas, aku njal syukurane ya Mas. Ya le, sesuk dibaleni neh ya le ya. Ya. Baleni neh ya. Ya. Sing sabar ya Mas, misalnya dia anu bocah-bocah iki. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Iki wis takdirin jenengan, nek misalnya jenengan kerjain karo kita iki. Ya wis mumpung daripada nek mau iki salah paham, wis baik yang padha mulai masing-masing. Ya Mas ya. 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 Mas matur Mas ya. Syukurane ya Mas. Syukurane ya Mas. Sesuk baleni neh lho ya. Mas ya. Ya, hati Mas.